Apa wi? Mbuh aku dhewe ya ora dong. Arep tok baleni apa ora kowe, ha? Ayo endi wadyabalamu? Mbok sewu aku ora bakal wegah. Tak jak ambles bumi, tak pendem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus, terus, terus. Kowe kok seneng banget to nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwih-luwih kula niku mun ngandani ning niki lho, niki lho, niki lho sing aja-aja ora wah alah dapurmu to. Syukur melih mawon, melih mawon. He he he, ben rata. He Kang, he medhun. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ronangkono magawe kelarira wang wang om. Dimas Antasena ngendheg lawan nggonku mulasara karo ratu kae mau. Se. Kok dadi sampean mulasara karo ratu kae mau kepiye? Tegese karepe apa? Lho. Ratu kae mau rak nantang karo pun Kakang. Lho, nantang kapan to le nantang? Ha? Sampean ki turu apa ngantuk apa ngimpi? Lho. Nyatane ratu kae mau nalikane ning pendopo Karang Kadempel. Nyumbari kelawan pun Kakang. Sik, Gong. Kowe mau omong apa ya? Ayo omong biasa. Ora kok omong biasa. Kowe mau rak padu karo ratu kae mau to? Nggih. Kula sing tantang-tantangan kalih ratu nika kula wau, Pak Ndara. Mboten enten sangkut paute kalih Ndara Gatotkaca. Kowe mau kaya njeluki aku. Akon yen to ratu kae kon nyingkirke. Nggih. Ning kula mboten angkon jenengan kan nyingkirke ratu nika mboten. Kula mung njeluki sampeyan. Ndara Gatotkaca nuwun sewu paningale ampun merem-merem. Niku tesih sonten kok jenengan pun sare. Kula mung matur ngoten kok Ndara. Walah. Yo, salah paham to sampeyan. Lho, lah ngopo luput yen to aku? Mulasara karo ratu kae mau. Nek kula petung nggih sampeyan mboten lepat kok Ndara. Lire ora luput. Mboten lepat jalaran ratu nika ajeng damel sengsaraning kahanan pedukan Karang Kadempel. Lho, lire Karang Kadempel arep digawe sengsara. Lho, napa mboten midhanget jenengan wau? Ha? Aku turu, Bagong. Wah, lah ngene iki lho. Ngene iki lho nyambut gawe kok turu ngene iki sing aku rada ora pati osrek iki ngaten iki lho, Ndara. Ha iya. Bonang sing ditabuh ming rancane tok. Sinden ya ngono. Ngger melek-melek pol-polane ming dolanan HP. Ngger ora dolanan HP ming anak kaya liyane ngono tak maklumi wong do kesel. Ah iya. Wong semene ya kesel kabeh kok. Mboten lepat Ndara, sampean ngajar ratu nika wau mboten lepat. Merga ratu nika wau ajeng bumi angus Karang Kadempel. Kula sing nantang ning nuwun sewu, gandeng para ancur-ancur Pandhawa wau pun sagon ajeng sakpiyantu kali gayane bapak nggih paripaksa jenengan sing pun bibiti perkarane kudu wani nanggung perkarane, jagung bakarane nanggung perkarane. Paripaksa sampean kedah Saged ngundurke kalih Nalendra Pagerwaca sing aran Prabu Jaya Lengkara nika wau, Ndara. Reka tatian Gatotkaca kinon mapangaken arga kira tekapira Kresna Parta. Oh, yo yen ngono aku tak njaluk pamit ngundurke karo ratu kowe mau. Ning yo rasah temandang dhewe, Kakang. Aja kuwatir mengko Antasena sing ngewangi. Engko Kakang Antarja ben ngewangi, Panakawan yo ngewangi. Nggih, mengke kula ewangi, Ndara. Nek enten kirane prajurit sing bondo kanane mengke kula undur kalih Petruk kalih Gareng. Yo, Bagong. Kula ngaturke matur nuwun iki mawon mboten penak kalih sampean. Ora apa-apa. Ya. Tengarane ngajurit gong maguru gongsa tetekadya. War panjriting turangga esti rekata ingkang Tokok wonten dawuh. Bilung wonten dawuh bose. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara, sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Wah. Bingung aku kok, bingung liripun kados pundi. Nuwun sewu niku kok sirahe pating pecutat niku kenging napa? Pating pecutat ngarani kok pating pecutat. Lah kuwi lho sawangan kok. Ora wis kaya tumpukan damen to. Mekutha kok mau sak masik kaya ngoten. Bilung, wonten dawuh. Kowe takon karo aku apa sababe kananku kaya mangkene? Nggih no, kula niku minangka abdi niku penasaran. Kenging napa sampean kok kanane dadi kaya ngenten? Wah. Gok, wonten dawuh. Aku wis ketemu karo sing jenenge Semar Badarana ya, Gok. Nggih. Terus rembuke pripun? Cetane pripun? Dheweke arep tak boyong malah semaya. Yen to gaweane isih akeh, muntap atine Prabu Jaya Lengkara. Wah, lah mesti nek cara kula muntap. Cara kula ana wong nek disuwuni napa niku gawe, mangka disuwuni tulung, mangka banget nggone mbutuhke kok malah dikalahke karo liyane. Nek cara kula muntap, nek cara kula muntap pun kula obong sisan omahe. Kowe iki nek kandhane kok senengane cah iki nek kaya onde-onde. Ya ben. Kaya onde-onde akeh aku bengi iki prei. Ora nderekke mbahe Kanigara. Terus aku nyusul rene. Ya matur nuwun ya Lung. Jantlik. Mboten kok kanane kaya ngoten. Kose tak ngomong. Nggih. Nggonku muntap mau di adepi karo anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil niku sing mripate amba kok, sing cangkeme amba. Walah, walah glondar ta. Nika Bagong nika anake Semar. Ya, aku wis ngerti karo anake Semar sing jenenge Bagong kuwi. Nggih, terus dheweke nantang sumbar-sumbar karo Prabu Jayalengkara. Lah kok tanpa Kanyono-nyono kok. Nggih. Satriya sing lungguh ning mburi ku mau sing jenenge Raden Gatotkaca nglarak mestakaku jebreske lemah nganti dadi kaya ngene kananku kok. Medhun saka pendhapa ning prapatan. Raden Gatotkaca mabur mayeng-mayeng nyambri sirahe mestakane Prabu Jayalengkara. Piye iki, Gok? Ing Kokok yen malegak lekok trembila kang sarawita. Trembila kang sarawita kang sabuk plastik. Oh. Long. Gustimu ngadepi Raden Gatotkaca. Pas. Nek kena dielingke dielingke, Gok. Iya. Wah, nuwun sewu. Piye? Sampeyan ngadepi Raden Gatotkaca kula aturi ngramyang mestakane. Tesih napa mboten? Isih, Gok. Alhamdulillah. Lho. Kowe kok omong kaya ngono karo Prabu Jayalengkara? Mergo nuwun sewu. Long. Ayo. Ya. Mungsuhe Raden Gatotkaca niku paling mbotene nek putung baune nggih potol sirahe. Niku mungsuhe Raden Gatotkaca. Merga nika satriya sing bebayani gaweane nyamber kono nyamber kene, motol kono, motol kene. Nika sinten-sinten karepe arep disamber, sinden men arep tau ajeng disamber kali nika. Ming nembe nganu nika pas teng transit teng kamar mandi ya, Gok. Iya. Nembe kedemok bathuke mboten sida. Sapa kuwi? Ayo pikiran dhewe sing rumangsa bathuke arep diambung sapa. Kowe iki kok senengane kaya ngono. Raden Gatotkaca kuwi, Gok. Nggih. Nggih. Raden Gatotkaca durung nek sampeyan pinanggih kalih kakangne. Kakangne sapa? Kakangne adine. Ya kakangne Raden Gatotkaca niku. Kakangne Gatotkaca sapa? Kakangne Raden Gatotkaca niku Raden Antareja. Satriya Jangkar Bumi niku kakangne Raden Gatotkaca. Niku luwih medeni mele. Lho kok luwih medeni lire? Nggih, merga nuwun sewu. Raden Antareja niku putu dewaning ula. Mbahne Ndara Antareja niku dewaning ula. Dadi ula sak jagat niku dadi purbawasisane eyange Raden Antareja. Coba nek sampean ngadepi Raden Antareja, mengke malah bebayani. Nek nganti Raden Antareja nesu, mengke lapor kalih mbahne, mbahne dewaning ula, mbahne utusan ula sak jagat kon mateni sing jenenge Prabu Jayalengkara. Coba sampean turu parani ula, sampean dahar parani ula, sampean adus weruh ula. Anu parani ula kok weruh ula. Iki senengane kok ta. Niku mbahne Raden Antareja niku nek sampean wantun-wantun kalian Raden Antareja. Wah, edan. Raden Antareja ki putu dewaning ula. Nggih. Nggih. Mula sampean aja wani-wani aja nganti methuki sing jenenge Raden Antareja. Lah durung nek sampean ketemu kalih adine sing ragil. Adine sing ragil sapa? Niku satriya rada petruk. Ning jane mboten mboten petruk ning ming ngocluk. Teges le kocluk niku ming digawe-gawe. Sapa? Niku Raden Antasena. Wah, Raden Antasena. Nggih. Niku putu Dewi, niku anake Dewi Urangayu. Putu dewaning samudra, coba. Apa kelakon nek sampean arep wani karo Raden Antasena lapor mbahne, mbahne nesu, sampean nek mancing ora dinehi iwak apa kelakon? Mancing kok ora tau ngunggahke niku napa napa malah kewirangan mengke sampean. Ha ta, Gok? Ha iya. Pun nek kenging kula pringgake mboten sambayang kali Semar. Merga nuwun sewu, sampean niku sowan teng tanah Jawi. Wonten tanah Jawi mriku kathah satriya piningit, kathah satriya ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ingkang tansah nengenaken marang kautaman tuwin bebenering agung. Wis apik urung bahasaku? Elek. Niku pramila nek kenging kula pringgake nek tesih dhahar aturipun ingkang abdi pun mbilung kalian Togog pun kula kanthi wangsul kemawon. Kula kanthi kondur kemawon teng negari Lengleng Danu inggih wonten negari Pager Waja. Mboten sah dadak gayuh kalih Semar Badra. Mong wing kere kok digayuh. Bali piye? Negaraku ke Taman Pagebluk. Nggih, kula ngertos. Kula ngertos. Mados srana liya mawon. Mboten sah Semar sing dikon ngusadani negarane sampeyan. Wah malah negara Karang Kadempel ditunggoni kalih anak-anak Pandhawa malah mengke sampeyan kacilakan. Mengke kula kalih Togog kangelan golek rentah lan bandosa. Dinggo ngopo? Nggo gotong kewandane sampean nek pun almarhum mengke. Kok nggih ngapa nggih ngapa. Gok wonten dawuh. Bilung. Nuwun. Aku sing duweni tekad kepengin malihake negaraku, Gok. Nggih, keparenge? Keparenge. Wadya balaku sing wis tak gawa kon maju. Lah rak apa to? Sampeyan iku malah sok makake wong akeh. Jelas-jelas pun cetha sampeyan dhewe sing maju wae babak bundas tatu warang keranjang kaya ngeten. Mendal mengke nek prajurit sampeyan sing maju kadigdayane luwih andhap saking sampeyan sak ngisore sampeyan. Mengke rak ming malah mateni wong akeh to nyengsarake wong pirang-pirang. Bilung, wonten dawuh. Kowe ora sarujuk karo sing dadi panemu kuwi minggat wae. Kula kan wangsul. Iya. Nggih pun wong pun lunas kok. Nggih paripaksa nek sampean dawuh kalih kula kan kondur nggih kula tak wangsul. Ya ora ngono lung iki gawean patute dirampungke. Togog wonten dawuh, tak cobane. Satria-satria Karang Kadempel tak cobane. Nggih ngeyel pun ngeyel. Ngeyel kok, Gok. Ha iya. Ora sah di elingke piye-piye meneh. Gok. Bilung wonten dawuh. Wonten dawuh. Wadya balaku kon maju, kon mungsuh ora satriya-satriya kae. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh kula ming manut lho mengke. Nek enten perkara sing bandha kalani prajurite sampean mati kabeh kula mboten tanggungan. Wis bakune tok dawuh wae. Nggih, ngestaken dawuh. Maju, maju. Hey! Wah. Andhe-andhe si temunggal patenana temunggal apa dosane ngunggule mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan. Naglang gregancang kaya ndro mentang-tang kaya gendhewa. Tak sawang suwene sapa iki satriya sisik methuki karo aku. Balik takon karo kowe. Wadyabala saka tanah sabrang yen tak sawang saka busanamu kowe sapa? Wah, iblis. Ditakoni urung wangsulan malah genti takon marat lumrahe wong ketemu ning dalan. Takon genti takon. Oh, iya iya. Takon karo aku keseting Prabu Jaya Lengkara. Ya aku wadyabalane Prabu Jaya Lengkara. Ya aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, ayo kowe sapa? Takon marang aku satro jangkar bumi Raden Antareja. Oh, alah. Ayo endi adimu? Hmm? Adimu sing jenenge Gatotkaca tekan kene. Kena apa perkarane apa nggone karo adhiku Gatotkaca? Adimu Gatotkaca wis wani mulasara karo Ratu Gustiku. Ya Prabu Jaya Lengkara. Ratu Gustimu luput uga kudu nampa pidana. Piye? Ratu Gustimu luput kudu nampa pidana bebungah. Wujude pengantem saka anak-anak Pandhawa. Wah, keparat. Dumeh kowe sekti, dumeh kowe digdaya. Terus ngagungke karo kadigdayanmu, ngagungke karo kabisanmu. Yo. Antareja ana parat. Eneng kene bakal cetha marganing patimu. Maja jangka ora bakti galuncat. Yo, yo. Lena pangindhak tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Panggau tayoni Singalena prapteng lalis. Salukat Katut Barat. Awas kowe. Wah. Wah, wah. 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 Asik. Kaya wani ngregem jimat kaya wani ndilat wesi abang. Mati. Ah. Juga. Ah, baik. Wah. Ah, oh, fut. Ayo. Ayo. Padhake. Wah. Mati aku. Ah. Ah. Hot, hot. Wah. Oh. Hot, hot. Ah. Mati aku. Oh, oh. Ah. Cak-cak. Mati kowe. Ah, ah. Wah. Ngegungke putu dewane kula. Ah. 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 Wah. Wah. Wah, hot. Wah. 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 Waduh. Wah, wah. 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 Ah. Hot. Wah. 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 Waduh. Hot. Wah. Wah, lur, kancaku kok mati ya? Sopo satria sisik marat Raden Antareja apa? Sopo kowe mentang kalang? Sajak kaya ora nrimake karo patine kancamu kae mau. Iki patih negara Pagerwaja. Patih Jayeng Sekti. Sapa? Patih Jayeng Sekti. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Jaya Lengkara kon tekan kene ya sembure ben mlonyo. Piye? Arep wani karo Patih Jayeng Sekti. Tebak dadamu ning kene marganing patimu. Ha! Hot! Ha! Ho! Ha! Wah! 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 Pinggir. Wah. Sapa wong gedhe dhuwur? Awake sarwa dawa, sapa kowe, Parat? Wah. Satria Jodhewati Raden Werkudara ngapusi. Werkudara kuwi ora semene, Werkudara dedeke limang dedeking menungsa. Petruk kanong bolong, ayo arep ngopo? Arep mboyong karo bapak, langkai dulu kuandane anake, mati we. Suwun ya Petruk nggih. Wah. Walah. Wah. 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 Tangiya arep mboyong bapakku kudu iso nglangkahi kuwandane Petro. Anggepe ora ngerti nek Semar ki ndi anak apa piye kok terus Semar diancem karang kademplar di bumi angus. Padhakan. Muni awe. Ayo. Anggepe apa? Ya Truk ya. Ha iya. Ratu kok manuk guwek diopeni. Gapite iki dandake. Ya ora ana ya. Ya. Ku ya ngono ora tanggaping sasmita. Pilabara wayange dirapekke malah ngopo. Nek wis tekan data disengeni godhap-godhap. Ngopo to kuwi kok kaget, kaget kok nggajuli cangkem. Kaget kok mapan, kaget kok milih. Gusti murah inget lho, heeh. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara pingsan. Ha iya. Yo ngalah. Monggo Gusti kula aturi emot. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti kula aturi eling Purwadusena. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Apa? Emot Gusti. Mangga Gusti jathilan mangan beling. Apa lung? Kula aturi eling. Gusti kula aturi emut, Gusti kula aturi emut, kula aturi wungu. Gusti, Gusti kula aturi supados ndahar tela Gusti. Apa lung? Enak. Oh kok enak. Gusti kula nyuwun tulung. Mangan gedhang Gusti. Apa? Kelingan Gusti kula aturi emut. Ing Permara remangos wong yo ngambrang adi karenaning kaswasi. Oh. Yaga kesel kok jak mangkat. Salahe sapa ora leren mah dolan. Ora leren mah nyambel bawang. Ming nyambel bawang ming pirang jam to suwene, ming pirang menit to. Kok le kebangetan timen. Wah, edan. Bilung, Non. Sing methuki aku agi wae iki mau dudu satriya ning kere. Sinten? Anake Semar sing awake dhuwur. Oh alah, Petruk to, Got. Iya. Nggih ampun kaget, Petruk niku can wonge digdaya. Lah iya. Wah, getak aku awakku iso njempalik, Lung. Nggih ngoten niku anake Semar sing diparingi kanugrahan kadigdayan nggih ming Petruk niku kok. Wah iya. Bagong niku nggih ming kanugrahane ming rada iso ndagel. Terus tanggapan. Gareng niku nggih lumayan sekti, lumayan digdaya ning wonge niku tuk mis. Ha iya. Wah, edan. Wadya bal kok entek resik, gusis ora ana tilase iki piye? Lah nggih mesti indlep kabeh ya lho. Heeh, kula wau nyumurupi Raden Antarja niku. Angger ngantem, bros candak sirahe, jak ambles bumi, ndlup mati. Kelong wadya balane. Lah nggih. Rak pun kula emutke to sinuwun. Ampun wani-wani kalih satriya Ngamarta niku mbebayani kabeh. Kuandan kandhanane ngeyel. Ratu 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 rupane kaya rupamu. Kandhane kok ngeyel. Ngendel-ndelke. Elingane kene iki tanah Jawa. Tanah Jawa kok kaya satriya. Kene iki kebake nggon-nggone unggah-ungguh, nggone tata krama. Cenanang. Terus diantemi mawon, terus diantem melih mawon, diantem melih mawon. Modyar. Terus mulih niku ngeyel kandhan-kandhan pun kula kandhani kok mboten manut kok niku Ndara. Lah iya nggih. Kaya ora ta elingke. Pun kula elingke ngeyel. Diantem melih mawon, keplak melih mawon. Semangkean kowe. Kandhani kuwi. Nggih kula kandhani. Niki niki sing sing ngajak-ajaki supayane tumindak nyerang sampean niki. Wong ngono. Walah diapuranmu. Kandhan-kandhanane ngeyel. Terus terus keplaki mawon. Niku ngeyel kok niku nggih niku sing cangkeme amba niku. Lho ora iso. Terus diantemi mawon. Balene menak ajar sembur mulanya. Modar ora kowe. Ojo sok makake kanca to lu karo kanca makake dhewe. Ya ngono kuwi wae iki mung wis dielingke kok. Wedan Antarja tangane antep tenan lho. Kandhani antep niku nggembol kijing e. Modar iki sing saka dhuwur. Wong kandhan-kandhanane ngeyel. Terus ora dikeplaki mawon. Iya. Ku arep gawe rusak Karang Kadempel. Oke oke oke. Ayo. Oke oke. Muni ya. Oke. Arep to baleni apa ora? Oke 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 oke. Dikeplak melih mawon mboten usah dienggo dolanan cangkeme niku cangkeme cangkem elek kok niku. Nah, terus sing niki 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 sing ajak-ajak ini kok. Mampus kau. Senengane wong ki mula ki sing tumindak amar makruf nahi mungkar. Apa wi? Mbah aku dhewe ya ora dong. Arep to baleni apa ora kowe, ha? Ayo endi wadya balamu? Mbok sewu aku ora bakal wegah. Tak jak ambles bumi tak pendem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus terus terus. Kowe kok seneng banget to nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwih-luwih kula kula niku mun ngandani ning niki lho, niki lho, niki lho sing ajak-ajaki ora wah alah dapurmu to. Syukur melih mawon, melih mawon. He he he, ben rata. Liyane diantemi kok kowe ora dhewe rumasaku ora. Seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wah edan. Satria Ngamarta peng-pengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria karo tak coba. Dicoba pripun? Aku duwe kadigdayan. Nggih, kadigdayane sampean. Tak cokot. Wah, ming siyung pengapite dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampean ketemu Raden Gatotkaca pripun, Ndara? Mengko sampean mau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antareja tak cokot mati. Ketemu Antasena tak cokot mati. Ketemu Petruk mati. Kae ming kere tak cokot mati. Oh, nggih. Ketemu sinten niku? Nala Gareng tak cokot mati. Ketemu Bagong tak cokot mutar. Ketemu Semar tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima. Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima. Kresna tak cokot mati. Telek ora trima. Tak ora. Aku ratu to nyokoti telek. Nggih monggo mawon. Gok wonten dawuh. Wong-wong kae tak cokot ora mati ning malih dadi kewan. Weh lah. Elok. Arep buka sulapan apa pripun? Ora sah maido nek ora ngerti kridaku. Nggih, ya ditantan wae. Mangane nesu-nesu kok. Ha iya. Yo. Antarja parat Prabu Jayalengkara. Kowe tak kandhani bola-bali kok ngeyel, kowe tak kon bali ora bali. Kok taunana windana ora bakal bali. Nek ora bali karo Semar Badrana sing malihake praja negaraku. Ayo. Aku sing ora nrimake. Aku sing dadi pepalange. Yen to karep mboyong Semar Badrana ya oh, mati dereng aku. Ayo tibakno. Kadigdayanmu kaya tak tampani kridamu para mati we. Pecah dadamu tibakno. Sinokot jangganing Sang Raden Antarja dening Sang Prabu Jayalengkara. Eling-eling nalindra sekti kalintang jayaning perang. Pramila nggadahi kasekten kuwi bebasan winata mendhat jinala mender. Tinumbak bengkung sirda putung nalika semanten. Tan nggadahi daya kekiatan Sang Raden Antarja. Ical wujuding satria jangkar bumi salah kedaden dadi wujud sardula. Woi. Wah. Woi. Ayo. Wis siji sing dadi macan. Wis siji sing dadi kewan. Kakangne yo, gek saiki adine marane yo. Amuk legane atiku. Woi. Wah. Wah. adine Antareja. Ayo. Aku ora ngira kowe iso ngalahke karo Kakang Mas Antareja. Iso wae parat menungsa ora tanpa mbok anggep. Apa mbok anggep aku ora wedi karo diapuranmu? Apa mbok anggep aku ora iso ngimbangi karo kadigdayanmu? Semar ora mbok weneh kowe cokot mati dening aku. Tampan ana tunggakku. Wah. Ah. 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 Sami kaliyan ingkang ngraka nenggih Sang Raden Antareja ingkang wis wujud sardula. Sang Raden Gatotkaca ugi cinaka jangganira dening Sang Prabu Jayalengkara. Salah kedaden ical wujuding Ngrimbi Atmaja wujud sardula. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Wah. Woi. Wah. Wah. Kawekasan ya kawi sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratenta. Ong Tronangkono makawya kelarira wang wang. Oh. Tak sawang bleduk mangampak-ampak. Lah kok jebul ratu kae mau digdaya. Ora pati nduga mono ora ngira ora nyana truk. Nggih. Wah, lha nika ndak kok dados ingkang ngraka kekalih dadi wujud macan nika pripun, Ndara? Wonten wujuding macan kuning kaliyan macan putih niki pripun? Wih lah. Petro, wonten sapa? Matur bapakmu perkara iki ora iso disangga enteng. Nggih. Wah, lha nek kaya ngene, Pak, Pak. Kowe endi gegayuhan ming arep bangun desa kok ngrekasake para bendara. Nganti wujudane dadi kaya ngono. Wis wujudane kaya ngono ya kelangan jiwane kamanungsan. Wis ora apa-apa, Truk. Ora usah kuwatir perkara iki, lelakon iki mesti ana pungkase. Pak, ketiwasan iki pripun, Pak? Pripun? Oh, ah, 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 ah. Kiri, kiri, duitan. Seneng ta sampean? Ya, seneng. Wah. Satria loro rak cokot dadi wujud macan nggih. Sik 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 niki kok Plecak-plecak plecak-plecak niku. Arep udan apa pripun? Pripun sinuwun? Gok wonten dawuh. Marem aku. Marem tegesipun. Gatotkaca tak cokot dadi macan. Antarja tak cokot dadi macan. Wah elak. Kok sampean ndek kadigdayan kaya ngoten mbok kula tak njaluk. Kula tak njaluk mengki nek kula cokot wong omah ben dadi apa ngono. Ora semangkian kuwi ngelmu. Dinggo mung nek kepepet. Oh, lah kula ya kepepet kok witekno kula sok dadi padu karo wong omah kok ya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Gok wonten dawuh. Entak rasa Karang Kadempel bakal ana perkara gedhe. Mergo kanan sing kaya mangkene iki ndadekake runtike Semar Badranaya. Keparengipun Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tak jaluk awake dhewe tetep mapan ana ing Karang Kadempel ya, Gok. Nanging aja nganti wong sing ngerti kelawan awake dhewe yen awake dhewe mapan ana ing kene. Lajeng kedah kados pundi? Watak panglimunan laku dedemitan. Oh iki disawang ditonton kaya ngopo kanane Semar Badranaya ben bingung bendarane dadi kaya mangkono, Gok. Wih, ngestaken dawuh. Terus niki pripun? Sidane rembug ajeng sida mboyong Semar napa mboten? Bilung. Wonten dawuh. Ditonton sikik kanane kaya ngopo? Bakune awake dhewe ning negara utawa pedukuhan Karang Kadempel iki iso mangerteni marang kanane Semar. Oh nggih. Nggih kula ngantun nderek mawon ajeng pripun? Laku dedemitan lho ngestaken dawuh sinuwun. Legok trembila kang saraweta. Trembila kang saraweta kang sapadane. Teja maya teja mantri teja penyanyi. Oh, Indonesia. Oh, Indonesia Indonesia ora senengane ora. Wis kaya ngene iki rak dadi awake dhewe mboten ketak ta sinuwun. Iya. Pun nek mboten kaya nek pun mboten ketak kaya ngeten iki awake dhewe aman mapan teng Karang Kadempel. Lah iya. Terus niki pripun? Disawang kanane Semar Putra dicaketi kae. Nggih, ngesaken dawuh. Sesajining karya Prihatin Mas Pogong mijil. Ong toda tanpa karya sangkang rinemakan Gusti gelong reno sasekarnya ron mawara gambir melati. Kekuk sadulika mel mel. Petro kowe ora usah bingung dole. Kanane bendaramu sing kaya ngono kae udu kok lupute para ndara-ndara. Ning pancen lupute Semar. Semar ki mung arep duwe gegayuhan mung kepengin bangun desa wae kok. Malah gawe bot repot nganti gawe sengsarane para bendara. Gek sampeyan niku pripun to Pak jane? Malah kanane dadi kaya ngeten. Rega kegayuhane sampeyan. Ya ora apa-apa pancen takoni aku luput Petro. Ning ndak kira kabeh lelakon iki ana sartane ana perkara ingkang dadekake ing mengkone bakal kelakon apa sing tak gayuh. Ndara-ndara lan sur Pandhawa dadi kaya ngoten. Kula wedi nek nampa dukane para Pandhawa. Awake dhewe iki mung kawula, awake dhewe iki mung batul. Jagung bakarane ya kudu wani nanggung perkarane. Sapa sing nandur kudu ngunduh Petro. Mula ora usah walang ati, ora usah wedi. Awake dhewe mung kawula. Sing ngerti bener lupute awake dhewe iki mung Gusti ngakarya jagat. Lumantar para Pandhawa. Nek pancen pinesti awake dhewe luput kudu nampa pidana, ora apa-apa, ditampa ikhlas, ditampa ikhlas. Nggih. Mergo ngene. Nek aku duwe gegayuhan kaya ngene, terus aku matur karo para bendara, para Pandhawa engko ora malah ngrepoti to, Petro. Ndara Antasena sak kadang ketayalan rawuh mrene malah dadi kaya ngene kanane. Jane nuwun sewu lho, Ndara. Semar niku mboten sandadak ngrepoti para Pandhawa. Semar iso apa-apa dhewe, Semar iso mlaku dhewe, Semar iso nglakoni dhewe. Ngaten. Dadi sampean ora sandadak ketayalan kerepotan ngewangi karo sing digawe Semar, mboten sah, mboten sah, kula iso dhewe. Aku ki mesake karo kakekne Semar Badraraya. Wong kakekne Semar kuwi labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Lah saiki siwa Semar duweni gegayuhan, mosok anak-anak Pandhawa sing dadi turase Pandhawa ora duweni rasa tepa silura karo sampeyan kae. Aku ora kepenak. Nek sampean ngendika kaya ngoten malah kula sing ora kepenak. Kula niku seprana seprene ngetutke Pandhawa niku mung kaya benalu. Kula niku mung tansah ngrepotke kalih para pepundhen sampeyan para Pandhawa. Kula pendak-pendak ngetutke Ndara Janaka tindak mesti njaluk jajan, mesti njaluk diopeni, njaluk pangan. Mergo kula ngrumangsani kula niku wong ora deduwen. Empun. Kula kinten perkara niki mboten saged rampung nek kula mboten Ngakoni lupute Semar wonten ngarsane Hyang Padawenang. Terus sampeyan arep tindak ning ndi? Aku tak sono ngersaning Sang Asih Prana, Petro. Lelakon iki tak aturne ana ngersaning Jawata. Piye kanane kaya ngene iki, Petro?